lang indriya mangu mangun kanduhan rimang lerlena tanpa kanin yen tan tulus manggo sang Dyahutama mangkono sang nata mudhus nyolon ngrerepa Warakudara Kresna kakangku apa Janaka kula wonten dawuh Koko Prabu bareng ingsun nyawang marang putumu sekloron kuwi Werkudara Sasi Kirana karo Danurwendra pangrasaku kaya Antarja Gatotkaca bali urip meneh iya putuku loro iki sing nambani rasa kangenku kelawan Gatot lan uga Antarja aku ki ya gumun ing atase bocah durung sepira umure lah kok krungu swara mriyem krungu swara bedhil kaget kok ora bareng wayah Jodipati ting Jerdul rumangsaku kaya Ndara Gatotkaca ki sugeng neh ya Gong embuh kok embuh piye to lah ngapa ta lah ngapa lho ngene lho sadurunge Bratayuda ki Ndara Werkudara wis kelangan putra Raden Antarja nalika Bratayuda kowe kelingan to suluwan kae iya sing do nggawa obor kae nah kae dadi jalaran sedane Ndara Gatut bareng saiki kuwi kang wayah Jodipati wis rada gedhe topeng jebles karo bapakne lah iya ing atase umur durung sepira lho mlebu ning peperangan kok penak wae lho krungu swara bom ya ora wedi andene anak kowe krungu swara mercon mecicil lho awong jeneng putra satriya aku ya gumun bocah loro iki yen tak tinggal dheweke malah nangis guguk sedina ora leren pengen melu ana pabaratan wae nek ya wis ben ora apa-apa dienggo nglambari yen to dheweke kuwi anak satriya linuwih ya muga-muga bisa nulat kelawan wong tuane ya Werkudara ya seje sing tak rembug Janaka kula wonten dawuh manut pengrasamu Kurawa iki isih pira ing dereng ketinggal Kakang Prabu Duryudana saha Paman Sengkuni iya isih loro sing durung ketok ngapunten sinuwun mboten kok kula nyela-nyela apa Petruk Kurawa niku sing dereng ketinggal sinuwun Prabu Duryudana kalih Sengkuni ning jane sing dereng ketok Kurawa niku telu sing isih urip telu ki sapa telu niku siji Duryudana loro Sengkuni ping telu Dewi Gendar niku Gendari kok Gendar Gendari niku manah sumbere Kurawa niku inspirasine niku Gendari nggih ta lah pelaksana lapangan niku Kurawa
sing tukang gawe masalah sing ngrigen niku Sengguni. Dadi malah Kurawa tesih 3. Oh ngono kowe. Ha nggih. Duh. Mila kudu ngati-ati. Gendari kok iso dadi sumber inspirasi iki apa? Gendari kuwi rak wong wedok sing lara ati lho. Lara ati karo sapa? Lah karo bapakne Ndara Pandhawa Sinuwun Prabu Pandhu. Lara ati. Heeh. Wong wedok iso lara ati ta? Apa rumangsamu? Ngene lho. Nalika Sinuwun Pandhu kuwi sayembara, heeh. Sayembara pilih nang Mandura, iya. Sing dipilih nalika semana Raden Narasoma. Prabu Salya kuwi, heeh. Prabu Salya dipilih karo Dewi Kunthi nek ora kleru, iya. Dipilih Dewi Kunthi, Raden Narasoma terus ketemu karo Raden Pandhu. Terus bar ketemu karo Raden Pandhu tekoni, kowe sapa kowe? Wong bagus kok tekan kene. Nah, Raden Pandhu paring dawuh, aku Pandhu. Aku arep mupu sayembara ning Mandura, sayembara pilih. Raden Narasoma gleleng kae. Wah, mulya wae, kowe rasa melu sayembara gelo. Aku sing menang sayembara. Iki lho Dewi Kunthi wis dadi boyong aku, Kunthi Talibrata dadi boyong aku. Ngono ah. Raden Pandhu nglenggono, gandeng tekone iki telat. Oh ya wis, aku tak mulih. Gandeng Raden Pandhu arep kundur disumbari karo Narasoma. Aduh, kene. Nadyanto aku sing menangke sayembara ning saya aku duwe sayembara. Sayembarane yen nganti kowe bisa ngalahke aku, Kunthi iki boyongen. Lah, kuwi entuk jalaran. Lah terus, ayo no. Dadi perang Raden Narasoma karo Prabu Pandhu kuwi ning nalika semana durung ratu. Heeh. Raden Pandhu perang karo Narasoma. Raden Pandhu lah duweni aji Malawa Bumi. Malawa Bumi iki nek wis Raden Pandhu sedakep, bumine iki iso bengkah. Raden Narasoma kejeglong ning kono dicepit karo bumi, tobat. Wis aku ngakoni kalah. Nyoh, iki tak wenehke, iki boyonganku Kunthi, tak wenehke kowe. Terus dadi boyongane Raden Pandhu. Lah, arep wis diwenehi boyongan Dewi Kunthi, Raden Pandhu karo Bapak Semar diajan-ajani. Sampeyan ampun purun nek mung dikeki siji. Adine niku jenenge Madrim, rupane ayu. Dijaluk sisan. Sewengi iki entuk loro. Heeh. Elok tenan ya. Sewengi entuk loro. Andene aku setahun entuk siji ucul lah iki lho. Ora kuat nukokke tukone kok gleleng ya. Wis entuk Dewi Madrim, kocapa diuluari cepitan bumi. Wis kundur nitih kereta Raden Pandhu, Dewi Kunthi karo Dewi Madrim tekan dalan ketemu karo Ratu Prabu Gendara. Prabu Gendara, ya kuwi masne Gendari. Gendara arep ngrebut Dewi Kunthi dadi perang. Dadi lan patine. Gendari dadi boyongane Raden Pandhu meneh. Telu. Heeh. Lah tekan negara Ngastina sowan Prabu Abiyasa. Heeh. Lah kuwi piye Pandhu kabare olehmu sayembara? Iye Rama, kula sampun pikantuk putri cacah 3 Mandura. Lajeng niki rayinipun Narasoma tuwin Saniplosa Jenar pun Gendari. Nah, terus didangu. Lah telu kuwi arep tok rabi kabeh. Gandeng Raden Pandhu ki pirsa yen Kang Mase kuwi nuwun sewu Caca Netra. Heeh, picak. Caca Netra ngono lho picak. Terus diaturi pakurmatan kon milih putri telu iki mau. Ngono, heeh. Lah, Gendari oleh kipa-kipa, wedi nek nganti kepilih. Tenan. Wis. Raden Drestarata maju. Dewi Kunthi maju, epek-epeke dilungke dipidih karo Raden Drestarata.
epek-epeke didemok. Raden Dastarata paring dawuh, "Oh, iki bakale anake sithik iki." "Moh, aku wegah." Terus Dewi Madrin ngono maju, tangane dipidih meneh karo Dastarata. "Halah, iki malah luwih sithik iki. Anake kok mung loro iki," ngono kuwi. Lah, tibaning Dewi Gendari dipidih epek-epeke. Lah, aku iki wae, iki bakale anake akeh. Walah, Dewi Gendari oleh bengok terus melayu. Saking rumangsa gelo atine. Ah, bar kuwi terus sumpah yen nganti aku dadi bojone Dastarata, sumpahku anakku karo turune anak Pandu aja nganti akur sayahene kuwi. Sakyat risang ngapirang renangkul kinembet-embet dosa ngarep bawana ya si tukang walang hati, ya si tukang ana sing tiat, ya si tukang kudu garing nadyan mung sembrono ning pari kena. Petruk, nggih. Kowe isih kelingan lakon kuwi to? Ha tesih no. Nalika semanten kula dadi bintang tamu. Oh, ya wis. Mula iki dadi babaring lelakon. Duryudana nadyan mung karijen paribasane dheweke ora bakal nungkul. Malah aku ngarep-arep aja nganti dheweke nungkul. Yen nganti dheweke manungkul, rasaku urung lila. Urung lega yen aku durung bisa ngontapke nyawane Duryudana. Mula Kang Saka kowe Werkudara, nadyan Kurawa mung kari loro tak jaluk aja tok sepelekke. Nadyan loro ning kuwi dedengkot kabeh. Nggih, Den. Arep loro niku inti kabeh. Mula ya kudu katut niku. Iya. Werkudara Janaka, kula nang dawuh, ya napa. Nyanjung kersane Gusti kang nyipta jagat. Muga-muga enggal pundhak lelakon iki. Mangko yen wis rampung Baratayuda Jaya binangun, para Pandhawa bakal tak kanthi nata rasane, tegese mulihke marang rasane, aja duweni rasa sing ora becik. Iya. Baratayuda kuwi perang suci. Yen wis rampung ya wis. Yen isih ana Wadyabala Ngastina sing isih urip, dheweke njaluk ngapura, kudu diyapura, rasane kudu dipulihake meneh. Mangkono iya. Aku manut kresna kakangku. Mula kangsa kuwi padha nyen ngersane Gusti kang nyipta jagat, muga-muga enggal pundhak lelakon iki, Werkudara. Tatkala narpa kresna tantula sanyakra ring para siwa rajah nawi sukma Setyaki mlayu-mlayu ning apa? Kepar matur, Oh Prabu. Menika para Kurawa sampun ngedalaken senopati. Lho. Senopati? Iya. Sapa senopatine? Mboten wonten sanes namung kejawi Patih Harya Senguni. Iki sing tak arep-arep. Petruk, Nun. Werkudara kok mbrabat tanpa aturan iki piye to? Lah enten apa to? Kowe ra ngerti to, wektu dina iki sing dadi senopati ning Pandhawa kuwi Yayi Trusna Jumena.
Mula sapa wae sing arep madhut ana palagan kudu ana palilahe Yayi Tresna Jumena. Mangkene nggih sekedap, mungkin niku mangke. Yen durung ana palilahe Yayi Tresna Jumena, kudune ora lanyo-lanyo. Ning anu ngeten sinuwun, menawi kula lho, menawi kula. Kula niku mboten maido. Ora maido piye? Kula mboten maido rasa panyigeti-giting Raden Werkudara, Ndara Janaka lan Pandhawa sanesipun. Apa ya rasane iso ngempet wiwit enom nganti tuwa mung direkasake wae kok. Sinuwun pirsa napa mboten, kemutan apa mboten nalika lelaman bali segala-gala. Niku otak ya iblis ngene niku. Pandhawa dindemi kabeh. Ya ta? Mlebu kowe barang aku gawe dhewe kae. Oh. Wah, dating gledak kae. Aku arep njaluk ya wedi to teke bos-bos ya. Aku karo agil gawe dhewe aku. Heeh. Aku malah kemen-demen kae. Hane jebule Ndara Pandhawa ki ya pinter kok. Ketoke ngombe ne ya ora diulu. Mung terus dilepeh meneh kok. Lah niku rumangsane Pandhawa wis do sare. Sengkuni perintah kali sing jenenge Purocana ken ngobong bali. Lho niku arep mateni Pandhawa. Dereng nalika pendadaran siswa Sukalima. Ndara Bratasena ya dindemi meneh, dibanduli watu, cemplungke Bengawan, pamrih gen mati. Otake nggih sengkuni meneh niku. Dereng Patih Gandamana. Patih Gandamana isih urip meger-meger diakokne mati. Nganti kelungguhan patih dengane Haryasuman niku. Haryasuman niku piyambake dadi patih urung trima jek arep ndemeni bojone Gandamana. Dereng lakon-lakon liyane, mila nek kula pun kersane. Mboten napa, kula iso ngrasake Raden Werkudara. Kula lek bawa dadi Raden Werkudara mboten nunggu sakniki. Sing kune maju kula paran kula petel ndase karo. Mangkono nggih, anu nyuwun mangapunten nggih paduka sinuwun ing mangke paring dawuh kalian Ndara Raden Tresna Jumena supados pikantuk palek. Ya mengko aku tak sing areh-areh. Awat-awat ana ndaramu nggih sedika. Bati kangira rekalanira ngone naga makikian
saton galakku melap bisa manambah isih manaut sigra marang risang bayu siwi rame ning rame ana pawongan methuke marang aku sapa kowe Setyaki haranku balik wadya saking pelosok jenar kumandang garbaranku di Pandhawa kon maju rene kon nyembah laman sikiku tak tugele gulune ora sah lawat ngucap ayo Setyaki ayo apane Pandhawa ora sanak ora kadang mati melu kelangan makna sastra jendramu watek naji jama mantramu tebuak dadamu melesali kamu jota aku dus ayo loro jobaran Semangkaan grono sumbar
Murwindo balik Prawira Santi di Pendho rasah golek sing ora ana iki putune ayo wah iki cendenge parek as hei hei kowe mati kowe jambak iki jalukmu ngandel-ndelke wong kaya ngene waduh wables bumi bangsane apa iki as hai wah biar mati kowe nah yo wah kowe biar yo wah kowe mati aku yo yo mati aku yo wah mati aku yo mati we as yo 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 mati we mati pakai mati aku mundur Sara Basanta hayana parep ayo di musuhku ora maju ini ketokno kewanenmu parek dingoleno prapteng lampung lebur saka tanganku parek iki wonge Werkudara ayo sedulure wong julik ye Sara Basanta ayonono mumpung isih bisa nyawang sarating srengenge kowe aja mbacut bali yo wae emanen nyawamu yen prajurit liyane tok sepelek iki kena ning yen aku ipat-ipat aja nganti nyepelekke aku kowe durung tau krungu kondange Sara Basanta tau tate bedah kutha Boyong Putri nek mung dapurmu sepira banget
sikile. Gedhe men pangaribawane wong iki. Meneng jenggureng ngres pateni. Yo, yen kowe arep nyoba karo aku, diodhok diadamu mutah getih, mutar kowe. Pasti. Parah. Ya. As. Oh. Hop. Pasti. Wae biar. Jemeglak men suarane. Hop. Pasti. Yo, mubeng ora kowe. Lah, mubeng kowe. Mutar kowe. Wah. Menteles wae parat. Yo. Hop. Hei. Pasti kowe. Parat. Yo, hop. Wah. Atoyong idak sikil. Atoyong. Pasti aku. Parat wong-wong apa iki ngandel-ndelke kowe hop wah menteles wae wah mati aku mati aku wah yo ora mangling Janaka iki. Ayo. Marang aku kowe sapa? Gajaksa. Iki kadang tarunane Kakang Haryasuman. Aja mung kowe sing maju. Ndi Kakang muwon maju rene. Ora sah rembug, remut dadi klaring apik-apik kowe. Edian hai mati tenan aku mati aku Edian mati aku kerisku tak ono barat as
Ayo. Ngudang siunge Bathara Kala mara cobanen. Hai. Ya. Hai. Yo, hai. Hai. Yo. Hai. Ya. Hai. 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 Yo. Hei. Mat. Ati kowe. Hai. Yo. Hei. Alah. Sida mung kari ijen. Ning ora apa-apa. Mati dhewe tak depani cekake. Liyane tok sepelekke no sengguni aja tok sepelekke. Ayo maju arene iki sengguni ayo ana le. Mas Sencaki Setyaki moh ora marem kudu Sencaki ya. Ndi aja kowe sing maju. Pandha liyane kon rene. Senggone ora bakal mundur jangkah cangkem. Ijeh ayo. Hai dia. Iya. Tenan aku ya ngene. Hai iya. Iya. Ayo entek nalarmu we. Arep. Ayo. Itu kali gila sengguni le. Lho sapa iki? Danurwindo. Ya. Kowe anak sapa? Putra Rama Antarja. Alah. Kowe iki anake putuku Antarja. Ya. Kowe sapa? Aku. Ya aku Mbah Uyut. Sama Mbah Uyut Sengguni ya iki. Ora sudi mbah kaya kowe. Alah. Ora sudi ki ngapa? Duwe Mbah Uyut ampuh ya ngene kok emah ki nyapa ngono. Ayo kelakon ilang nyawamu. Alanya. Kowe ngantem dadaku nganti suwek tak tambale druang ngendel-ndelke. Ya. Hot. Wah. Geger genti. Parah. Ya. Entek nalare. Sawa iki? Sasi Kirana. Iya. Kowe apane? Gatotkaca, anake lanang. Iya, iki ya buyutku meneh. Iya, aku buyut wis gedhe-gedhe. Aku Mbah Uyut Sengguni. Ya aku iki Mbah Haryo Suman. Kowe tekan kene arep mungsuh karo aku, ilang nyawamu ya. Mumpung kowe durung kisinan mundur wae. Hai. Ya, walah iso nyamber kaya bapake. Kaya. Hai, kaya. Iya terus. Alah yum. Ayah. Ora resik. Ayo, ayo. Biar. Ayo.
Ayo. Iki senggone ayana. Bisa cek ae ngono. Dara ana apa? Sing maju sapa? Sanggoni. Wis ana sing ngalahke. Malah cengengesan galuh. Ngendel-ndelke. Wis menengo tak ida-idae wong kae. Iki meneh sing maju. Iki buyute kalah. Mbae sing maju. Werkudara. Wong jaret, wong bagus, wong gagah, kondang dadi kekuatane Pandhawa. Kuwi nek liyane kena ngakonine nek aku ora sudi. Kowe iki ra eneng sak kuku irengku kekuatanmu. Kelakon hilang nyawamu. Ya, yen kowe arep nyoba arep sing ngene iki, cobanen pecah ndas kowe. Wah! Kesel mati urip ya. Kesel mati uyep. Alah ayo. Ya. Angel. Wah. Ai. Ya. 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 Nyawas. Bangsat siji uripe kok pereten ya. Yang satelek tenan kaya. Ing atase Ndara Werkudara wis nggawa gada rujak polo keproke malah cengenges wae. Diutang ya, Tru. Bisa iman nyawane. Aku ya gumun kok. Sapa-sapa kok iso dikalahke karo Sengkuni iki jane ning apane? Lah iya. Ora kalah ora trima aku. Tak gawe iki luwengan sik kene. Engko nek wong cemplung kene langsung dipendhem. Oke. Aja nganti. Ayo. Wis dadah. Heeh, tak pancingi rene menungsa ayo. Ndah,
keprukane watu ndase oh ndang modar Cuman ngapa Panakawan kok melu Bratayuda kowe iki rombongan ngendi? Bratayuda iki trah Barata, kowe iki trah apa? Trah kere. Cik. Cangkem angger gambleh wae. Ora aku trah Barata, ning aku ki momong trah Barata. Mung momong rek. Lah kowe iki mung momong ya tak melu-melu ki ngapa? Ayo, ora usah dadak musuh sapa-sapa. Petruk musuh. Alah, kowe meneh. Wah, Werkudara tobat karo aku apa nek kowe, Anake mangsa tak rasalah cangkeman bae. Ayo. Ngangge apa rumah kene iki aku iki dikira kok. Apa dikira iki wedi karo. Weh, biar weh. Ayo. Ayo. Ngono ki rumangsamu piye ta? Lho. Ngono ki rumangsamu piye? Terus nek wingi dak aku terus mati ngono. Kowe iki mati ya. Modara. Emah. Duru wancine mati kok. Lho, ning aku ki ora seneng karo kowe. Ora senengi rak perkaramu. Ora seneng ki perkaramu, nek perkara nyawa urusane sing gawe urip. Ning iki mati ya. Kowe jane nek kok perut nyawamu iki jane ngapa? Kowe sing duwe tanggungan apa? Muninya. Aku ki sepet lho. Sengkune kowe iki nek urip ning alam donya, jagat iku ora bakal tentrem. Ya men. Wong ora seneng aku ora seneng ora apa-apa le, Aku ya nyok karo kowe. Biyen satel iki nek malah wah kok diulang-ulang kaya bojone ae. Kowe nek ora mati tak keprok watu lho nya. Oh, lha iki menungso ora tata nek iki. Bodar kowe. Ayo, arep apa kowe? Ngawur ora? Bodar kowe. Ya dek jan penake. Kowe iki tak kepake. Ora modar-modar. Oh, ditenono. Sosok alundiasmu rek. Wah, modar ora kowe. Eleh. Wong iki mbok serasa kementus. Kowe anu rek. Ayo, ayo. Ora mandi nek. Sing gedhe. Sigar aku kira ora ilang nyawamu aja tak oleh. Ayo. Kei. Lho malah balik iki. Rono. Ayo. Ayo tutukno sing dipilihen. Wah, ora mandi. Wis. Nek kira-kira kowe ora modar, lu aku meguru kowe. Anya ta. Wah, alat. Oh, iki jan. Iya. Melesat. Dian. Hai. Elah. Jan elok tenan. Wah, wis. Ya nang apane iki? Wah, nah, modara kowe. Modara kowe. Kok senengane kok kemakin ora jamak. Wong nih, rene ya nih. Apa? Rene ya? Halah kowe iki wis ta rene ya. Ora sudi. Ayo ke rene apa ora? Emoh, rene. Emoh, rene. Ora rene, tidak. Alah ora. Ya ampun jaran tenan. Petro gawe luangan masih leboni aku. Lho matamu apa PC apa piye nah. Luangane ngarepe semono gedene kok. Sengune mah rene. Tak
geret malah aku nyemplung dhewe. Ha wis, ayo sapa mungsuhku cek ae. Piye kabare Werkudara? Kabare elek. Elek iki ning apa? Apa Pandhawa bakal mati karo Sengguni? Lah ning apa to? Sengguni tak polo menteles wae. Tutuke gada klecam-klecem. Apa ngono? Iya. Nggih niku. Napa goleke watu gedhe lho. Kula kebroke malah watune maut niku. Kula ora trima, kula goleke bendho. Kula bendho malah bendho kula sing goang kabeh. Kula wanyel Sengguni kula gaweke luwangan. Kula sing nyemplung. Kowe goblok. Wis piye nek ngene iki? Nika pripun ta sinuwun niku bakale napa? Wis Werkudara ana apa? Wong perang kuwi ora mung nggunakake akal ning akale digunakake. Terus diakali piye? Sengguni sebabe apa kok ora iso mati? Madal saliring senjata. Merga dheweke saranduning awak wis keborean Lengatala. Keborean Lengatala. Iya, kowe kelingan apa ora? Nalika lakon rebutan Lengatala biyen. Pandhawa Kurawa padha sowan nyang Saptawarga nyuwun dayaning Lengatala karo Kang Abiyasa. Iya. Nalika semana Lengatala disimpen ana surbane Kang Abiyasa. Kurawa njaluk ora diulungke. Yayi Duryudana nyendal surbane Kang Abiyasa, Lengatala kutah ana jerambah. Kowe ngerti sing gulung Lengatala kae sapa? Sengguni. Lah, mula Sengguni saranduning awak wis keborean Lengatala. Mongko sapa wae saranduning awak sing wis kena Lengatala kuwi ora bakal madal senjata apa wae. Ngono iya. Mula kula bedhil nggih mencelat mawon niku. Peluru nggih mlesek niku. Ayo ora bakal kena wong dayane Lengatala. Yen ngono aku kalah karo Sengguni. Oh sik, aja banjur kowe muni ngono. Nadyanto saranduning awak wis keborean Lengatala, ning isih ana sak perangan sing durung keborean Lengatala. Ngendi? Mapan ana ing Dubur Cantuka. Dubur Cantuka. Iya. Bathuk. Dudu. Denah dubur kok bathuk. Cantuka. Lah ya ning dudu. Oh, dudu. Dudu. Kuwi apa? Mapan ana pojok kulit wadidang. Apa iki? Wedang. Wedang. Dubur Cantuka pojoke kulit wadidang. Judek aku liakas. Wis apa enenge wae. Alah kok dadak kesuwen. Kula niku temburi ya malah melu mikir niku wis dikarepe silit. Wis arek muni silit ngene kok suwe men. Wadidang. Dubur Cantuka silit ngono lho.